Gawe mie basah dhewe ning omah sing ternyata gawene iku cukup gampang, no ribet dan anti gagal, cukup menggunakan 3 bahan wae cah yo. Lah pertama gawene iku siapno banyu dhisik karonan diimboi 1 sendok garam, terus diaduk-aduk sampai larut. Tak siapno tepung terigu karonan tepung tapioka, tak uleni dadi siji, tak awur-awur, terus tak imboi dengan 2 butir telur, tak awur-awur meneh, terus tak imboi karonan banyu, dicarupi sithik-sithik dhisik ya cah. Kuatire nek disorno kabeh engko keblenyeten ya cah. Lah mangro diaduk-aduk nganti kalis kaya ngene, terus diresting selama 20 menit. Nek wis 20 menit dibuka meneh, terus diuwel-uwel, diresting kembali selama 20 menit. Lah setelah 20 menit kemudian iki terus tak siap no rolling pin karo alas kerja. Lah iki terus tak pipih-pipih no kaya ngene sampai bener-bener tipis. Aja lali diwuri karo tepung tapioka ben supaya kok gak ndendet kantil dadi siji ya cah. Lah ini hasilnya dari 400 gram tepung terigu tadi menghasilkan mie sebanyak ini cah. Lah monggo silahkan dicoba di rumah.